Assalamualaikum, Bu. Bu. Waalaikumsalam. Iki leres griyane Ibu Fatimah, nggih. Nggih, Bu, niki leres griyane Ibu Fatimah. Selamat pagi, Ibu. Niki kula dari kantor mau mensurvei griyane jenengan karena wingi jenengan pengajuan di BRRI. Saya diutus dari kantor untuk mensurvei jenengan. Ini perkenalkan, nama saya Ibu Sri Dewi Fatimah. Jenengan bisa panggil Bu Imah mawon. Nggih, Bu. Nggih, selamat pagi. Nggih, niku Bu Imah. Niku, Bu, jenengan niki gadah rumatan napa boten? Koyoke sapi, kebo, wedhus, ternak domba, gadah napa boten? Niku, Bu, kula gadah sapi 5, wedhuse 15 iji, Bu. Kula niki tiyang wonten kok, Bu. Niki griyane jenengan sik godik magrong-magrong niki griyane jenengan napa jenengan niki ngontrak, Ibu? Jelas omah iki ya omahku dhewe le, Bu. Omahku ora trimo siji, Bu. Loro karo Tuban iku malah kontrakan, Bu. Iku ana 7 iji. Gadah sepeda motor napa boten? Gadah sawah napa boten, Bu? Utawa tegil? Bu, kula nggih gadah le, Bu, sepeda motor niku 3, 4 tekan sepeda listrik, Bu. Berarti jenengan niki tiyang gadah ya, Bu, nggih. Lah jenengan per bulane niku pendapatannya pinten, Bu? Nggih gadah Tegal, iku malah 1 hektar, Bu ya. Nggih gadah saben, Bu, kula niki nak panenan pari wengen niku entuke tontonan kok, Bu. Bu, tebasan wengen niku kadang wae 35 juta niku kok, Bu. Bu. Nggih. Walah pendapatan saben sasi kok 17 juta ya, Bu, nggih. Berarti jenengan niki tiyang mampu, Bu. Nggih. Niki kula langsung tak input ke kantor kersane 2 hari lagi pencairane jenengan cair nggih, Bu. Lah nganti ora mampu kok emek pengajuan bank 1 juta le, Bu. Bu ya jelas mampu lah anane emek sakmono iku dienggo ngangsuri. Pun, Bu, niki kula tak nyuwun pamit nyurvene empun selesai. Kula nyuwun pamit nggih, Bu. Assalamualaikum. Nggih, kula nggih matur suwun nggih, Bu.